Dijalukke teko kono dijalukne ning bose iki. Apa yo ora nek Mbak Winda ke ora. Paling iki kok nylawe iki kok. Ya iya. Lah iya. Bagi potong gaji. Ojo ya Mbak ya. Ora potong gaji. Kowe sarunge mulih amplopmu delokno sik. Lah yo tak delok iku. Iya. Nah, iya. Pak Peno. Kula matur sembah nuwun sanget ya lho. Tak salamane. Alah. Kok jenenge Mbak menawa lho ngene iki yo ora roh to Mas. Yo. Iki badhe pamit nggih Pak. Yo alah kowe iki kok yo. Ora le sangu ora apa-apa penting iso ngambung. Ra cetok. Lah ya anu Mbak Winda. Ya. Laris tukon bobok tukon lombok. Kok teko kene, Bang? Lah iki dagangan lho Mas. Oh, alah ya. Lah iya niki matur sembah nuwun kagem sedaya kemawon. Anggenipun kula paring panglipur mbok bilih wonten klenta-klentin anggene kula matur. Iya, Wong Nyuwun Ayu. genge